Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi jengantika sedaya dalasan kulawarga tansah manggih widakta. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet Prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Mati Nyolowadi. Seratanipun Warisman ingkang kapacak wonten ing cerita cekak. Kalawarti panyebar semangat nomer 18 tanggal 3 Mei 2019. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Isih jam 7 esuk, HP-ne Garjito murup. Hendro produser liputan nelpon. Mas Garjito, iki kabeh reporter wis ana tugas. Mula Mas Garjito wae ya sing menyang Sida Katon. Iki ana wong mati nglalu. Yen Mas Garjito ana acara liya, coba dikrenah kepriye karepen kecandhak kabeh. Kandhane Hendro. Siap Mas, wangsulane Garjito. Senadyan palungguhane Hendro ing kantor luwih dhuwur tinimbang Garjito, nanging dheweke ngajeni marang reporter. Apa maneh yen reporter kuwi luwih tuwa ing bab umur lan pengalamane. Sadurunge dadi jurnalis televisi, Garjito pancen wis ambyur ana jagading kalawarti cetak. Minangka reporter televisi, saben dina Garjito kudu tansah siyaga. Mula uger jam 7 esuk dheweke wis adus lan sarapan, jagani yen ana tugas liputan dadak. Ora mung awan, kadang bengi wis mapan turu barang ditelpon Hendro diperintah ngayahi tugas liputan. Kuwi sing jenenge risiko profesi. Nanging liputane Garjito akeh-akehi babagan pendidikan lan seni budaya. Ing televisi swasta iki Garjito ora nglamar nanging ditawani. Merga televisi kasebut butuh wong sing ora ketang sethithik ngerti budaya Jawa. Maune Garjito melu majalah basa Jawa. Kejaba dadi redaktur cerita rakyat lan pedhalangan, uga melu ambyur liputan bab pendidikan lan seni budaya. Bareng melu televisi, pangkate Garjito mudhun dadi reporter, nanging bayare luwih dhuwur tinimbang redaktur kalawarti. Numpak motor metik, Garjito ngebut menyang Sida Katon. Senadyan kulinane liputan pendidikan lan seni budaya, nanging kadangkala uga liputan kriminal. Mula yen ditugasi liputan kriminal, dheweke ora kaku. Wis duwe tepungan polisi, pengacara, hakim lan jaksa. Nanging sing akeh tepungane Garjito guru, dosen, pelaku seni sarta sastrawan Jawa. Garjito dhewe uga guru sawijining yayasan pendidikan.
Garjito njujuk Polsek Sidokaton ketemu Pak Kapolsek lan kebener ana kanca wartawan liya sing wis ana kono. Kapolsek njlentrehake korban sing lalu kuwi jenenge Sumarno, umure 40 taun. Nglalu sarana gantung diri ing wit pelem pekarangane wong liya. Kanggo sawetara matine korban dinuga murni nglalu. Sok ngono wae, pulisi isih arep neliti luwih jero senadyan ora katon ana tandha-tandha kekerasan. Sing nuwuhake pitakon, jisime Sumarno ora melet lan kathoke jero ora reget dening kotoran saka jero dubur. Yen matine murni kendhat, korban mesti ngetokake reget saka dubur sarta ilate melet. Sakwise antuk katrangan saka Kapolsek, Garjito lan wartawan telu banjur njujuk omahe korban. Sing layat akeh, merga Sumarno tau dadi pengurus Karang Taruna Sidokaton. Pegaweane serabutan, apa wae gelem nandangi. Dadi kuli bangunan lan ngurusake mbayar pajek motor ya dienyangi. Kejaba kuwi, dheweke uga pemain orgen tunggal. Dene Sumi, bojone Sumarno, pegaweane dodol klambi ideran. Sedulur-sedulure Sumarno padha ora ngira ana kedadian mau. Akeh sing cubriya sakwise meruhi jisime. Dinuga Sumarno ora mati nglalu nanging diperjaya luwih dhisik lagi mayite digantung. Lah yen dipateni banjur perkara apa? Jalaran Sumarno iku saben dina ora neka-neka. Dadi pemusik orgen tunggal uga ora tau salah weweng affair karo penyanyine. Srawunge karo tangga lumrah. Upama dirampok, nyatane ora ana bandane sing ilang. Karo dene arep dirampok apane? Wong bandane Sumarno sing bejaji mung arupa sepeda motor kawak lan orgen kuwi wae. Yen ditotal kerta ajine ora nganti 10 yuta. Rinoso bahane cukup, Garjito banjur menyang kantor sak perlu nggarap berita kuwi kanggo tayang sore. Papane Garjito nyambut gawe iku pancen televisi lokal. Nanging beritane kanggo rujukan sapa wae. Apa maneh wong saka njaban rangkah sing kepengin ngerti wilayah kono. Kuwi merga penggarape warta teliti, cetha lan imbang. Ora ngeboti salah siji lan ora sensasional. Arepa televisi lokal, ewa semono siarane live streaming bisa tekan ngendi-endi, klebu para akademisi saka perguruan tinggi luar negeri melu nyemak. Merga siarane budaya Jawa luwih unggul tinimbang televisi liyane. Yen nulis ejaan Jawa uga ajeg bener. Mas Garjito, semakan terus ya. Nganti cetha matine Sumarno kuwi krana nglalu apa dipateni. Penjaluke Hendro weruh Garjito serius nggarap beritane ing laptop. Sak temene berita iku bisa digarap ana ngomah,
ora kudu menyang kantor. Yen wis rampung lagi dikirim liwat email. Nanging ana kewajiban absensi saben dina. Absensi iku gandeng karo uang makan. Uga ana gandenge kalawan BPJS Ketenaga Kerjaan. Esuk uga ana kewajiban reporter rapat. Sijining rembug rancangan liputan ya evaluasi liputan dina sadurunge. Reporter oleh ora melu rapat esuk yen beneri lagi ngoyak narasumber. Saben dinane ana jadwal reporter piket wiwit awan nganti bengi. Njagani yen ana kedadian dadak klebu yen ana rawuhe tamu-tamu sing kepengin diliput. Televisi papane Garjito nyambut gawe senadyan lokal nanging antuk kapercayane masyarakat. Akeh tamu pejabat rawuh sak perlu mbeberake programe. Tujuane supaya bisa dibiwarakake lumantar televisi kasebut. Dina candhake Garjito kaya adat saben liputan pendidikan. Menyang sekolahan, perguruan tinggi, dinas pendidikan, lan kabeh kang ana gayutane kelawan tekliwere pendidikan. Bengi asring liputan panggung hiburan, wawancara pekerja seni. Senadyan mangkono, Garjito tetep pasang mripat lan kuping ngenani matine Sumarno, ngenteni perkembangan anyar. Ana sing aneh. Sawise slametan 7 dinane Sumarno, Sumi lunga saka ngomah. Anake loro ditinggal. Ora ana tangga teparone sing ngerti menyang ngendi lungane Sumi. Omah sing dienggoni kuwi sing bangun biyen pancen Sumarno. Tujune sedulur-sedulure Sumarno omahe cedhak kono. Dadi bisa ngopeni bocah loro sing ditinggal kuwi. Berita matine Sumarno dadi kawigaten. Luwih-luwih sakwise Garjito mberitakake bab lungane Sumi. Polisi dadi luwih nggatekake kasus kuwi. Apa lungane Sumi ana gandeng cenenge karo patine sing lanang. Sekawit ana pengarep-arep Sumi mulih, saora-orane ngulihi anake. Nanging bareng nganti 3 dina Sumi ora bali, sedulure Sumarno banjur lapor polisi. Seminggu sakwise Garjito mberitakake ilange Sumi, dheweke antuk WA saka Polsek Sidokaton. Ngabari menawa Polsek bakal nggelar jumpa pers merga mentas nyekel kurir narkoba. Garjito cepet-cepet menyang kantor polisi. Tekan kono, kanca kancane wartawan kasus kriminal wis padha teka. Ing jumpa pers kasebut, Kapolsek nuduhake blegere kurir narkoba kuwi marang wartawan. Umur-umurane 40 taun. Oleh konangan minangka kurir narkoba sak temene ora sengaja merga kegeret perkara liya. Kurir iku jenenge Edi Raharjo. Dheweke wis 2 minggu nginep ing ngomahe Lurah Sidokaton. Nadyan wis kepetung suwe mapan ana kono nanging durung lapor RT.
Mbok menawa merga anggone nginep ing omahe lurah, dadi ora perlu lapor RT. Nalika ana rapat lingkungan merga ora ana laporan bab wong neneka, Pak RT uga ora nepungake Edi marang warga. Lurahe ya ora ngabari RT-ne. Merga Edi Raharjo ora tau melu kumpulan RT, warga ya padha ora tepung. Mbok menawa olehe ora gelem melu kumpulan mau, merga sumelang wewadine kewiyak. Nanging ya merga ora gelem melu kumpulan kuwi, akhire apa sing didelikake malah konangan. Bengi kuwi watara jam 1 wayahe wong rondo patroli mubeng lingkungan karo njupuk beras jimpitan, barengi embuh lunga saka ngendi Edi Raharjo lagi mulih menyang omahe Pak Lurah. Dheweke ketemu wong rondo sing lagi keliling RT kuwi. Diaru-arui sapa dheweke lan saka ngendi asale, Edi Raharjo katon kaget. Wangsulane sengol. Rumangsa manggon ana Pak Lurah, saengga ora perlu nepungake marang warga lan ora perlu melu rapat kumpulan. Merga wangsulane Edi ora kepenak dirungokake, wong-wong sing rondo dadi panas. Rumangsa disepelekake dening wong neneka. Edi Raharjo dicubriani. Dheweke dijaluk melu menyang pos kamling. "Ndelok, tasmu kuwi isi apa?" takone salah sijine wong rondo. "Wong rondo ora wenang nliti tasku," wangsulane Edi Raharjo atos. "Kuwi merga patrapmu nyujanani." Rene Edi Raharjo tetep ngeyel, wusana salah sijine wong rondo nekat ngrebut tas punggunge Edi Raharjo. Wong loro eneng-enengan. Kancane rondo ngewangi ngrebut tas kuwi. Wekasan tase kasil karebut. Ora nyono jebul saka njero tas sawetara kantong plastik isi bubukan werna putih ceblok. "Ayo menyang kantor polisi," pangatake wong rondo kuwi. Edi Raharjo ora bisa suwala nalika diglandhang menyang kantor polisi. Cetha bubuk putih kuwi narkoba jinis sabu. Pak Lurah kaya kecangar. Priya sing mondhok ing omahe mau jebul kurir narkoba. Pak Lurah diluputake awit sawetara dina kecondhokan pengedar narkoba kok ora lapor polisi. Nanging lurahe selak. Dheweke ngaku ora ngerti yen pawongan sing manggon ana ngomahe iku jebul pengedar. Ditakoni polisi apa ing Sidokaton kono dheweke duwe jaringan pengedar narkoba, Edi ngaku ora duwe. Dheweke kandha mlaku dhewe. Konsumene saka siji desa kepara ana sing beda kecamatan. Kanggo sawetara lagi iki sing bisa dak sampekake marang pers. Nanging polisi arep mbuktekake bener apa ora kandhane Edi Raharjo yen dheweke mung ijen ngiderake narkoba ana wewengkon Sidokaton iki. Tuture Kapolsek. Beritane Garjito mung tekan semono adhedhasar katerangane polisi. Bab lungane Sumi durung ana perkembangan anyar saka polisi.
Mula kanggo sawetara Garjita liputan pendidikan lan seni budaya kaya biasane. Nalika Garjita lagi mawawancarai siswa berprestasi, HP-ne geter. Ana WA mlebu. Diwaca saka grup WA mligi wartawan kriminal, polisi nyekel siji maneh kurir narkoba. Garjita gage-gage menyang polsek sak perlu nungsung pawarta. Jebul kurir narkoba sing kecekel kuwi Sumi. Seminggu candhake polisi bali nggelar konferensi pers. Disebutake ing kono menawa patine Sumarno ana gandeng jenenge kelawan Edi Raharjo lan Sumi. Matine Sumarno ora nglalu gantung diri, nanging dipateni Edi dibiyantu Sumi. Sebab Sumarno wiwit ngerti yen Sumi selingkuh karo Edi Raharjo. Sumarno uga wiwit ngerti yen lelorone iku kurir sabu-sabu. Oleh ider klambi Sumi jebul mung kedhok. Sumarno wis arep lapor polisi nanging durung wae kaleksanan kaselak nyawane dirampungi. Mekaten menggah pungkasan ning cariyos kanthi irah-irahan Mati Nyolowadi. Seratanipun Warisman ingkang kapethik saking cerita cekak. Kalawarti panyebar semangat nomor 18 tanggal 3 Mei 2000 langkung. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.